Aku getun dadi manusia. Oh dadi manungsa getun iku lho. Menungso kok getun kon. Ate dadi apa? Menungso iku mate Gusti Allah sing paling mulia, paling sempurna. Nek wong ngene iki wong lumrah. Seneng aku gak capek lumrah. Tak pikir-pikir aku wis temen getun dadi wong biyen. Ngalur ngidul seneni wong. Aku enak dadi PT ae. Wah ya enak. Dadi PT. Enak dadi PT ku jam 4 esuk peluru. Ubur-ubur babon. Celingkrik gratis. Mari ngono peluru maneh. Ubur-ubur maneh. Celingkrik gratis. Mister gedang. Mister gedang. Celingkrik gratis. Mari ngono pake mulutan. Mulutan, Bu. Oleh iwak ganok, wis tekan dibleket. Kapok. Gratis. Nyonyor kon. Dibeleh. Ngono kok seneng dadi pitik. Iya gak enak dadi PT, Bos. Iya. Aku tak dadian wae, dadi sabun ae. Enak. Sabun luk wangi. Sabun lu. Ya apa sih? Manggone nduk toko. Sing tuku arek wedok wayu ngono. Aku dicekel cek digawa mole. Diketan jeding. Aku diudani. Dibuka. Goncek iku lho, Le. Dibuka. Lah kok lae diudani padha ae. Jane. Kamar man, Roh kon. Aku ya roh. Lah kok meneng ae? Wong sabun. Oh iya ku sabun iku. Are ngono aku sampe udom lindis ngono. Aku kuat demen aku. Kon cek adun. Baru dikenan lambene jeding, plek. Arek wedok ucul ngal titu. Ngene iku kan lho. Aku ndok lambene jeding ya ro aku ya ngene ae. Lah apa kon kok meneng ae? Ya meneng ae wong sabun. Sabun. Mari ngono areke gak nyandak-nyandak cedhuk. Ngarepe jeding ana kancane. Bolak-balik keleke diunggahno ngene ngene. Kan lho. Aku ya ro ndek kono. Lah kon apa? Ya meneng ae wong sabun. Iya. Mari ngono cidhuke cekel trek. Arek nyedok bandi ado mak biur. Cedhuk dikek aku dicandak mak trek. Aku wis merangsang. Mari ngono. Aku ya meneng ae wong sabun. Arek tangane halus ngono. Aku cek nang pipine mak osrok. Kan jare kan. Oh ya ro. Lah kon apa? Ya meneng ae wong sabun. Ya kudu meneng ae. Mari ngono to mudhun nang gulu mak osrok tenan dodo grenjel.